Berarti nek kejadian apa nih? Ora kejadian keraton. Keraton apa ya? Jin. Nah, aku tak jar-jaran kali ketonggo, kasih gati. Jadi kan mau ngadus-adus kayak ritual kan yang ada. Jadi cara ele-ele ini pada medun rene. Arek njaluk tulung nek gak iso. Aku repot. Lah kowe nyapa sikilmu ndi? Aku tabrakan. Tabrakan nanti ning etan kono. Oke. Oke ta, karo nglinting ngene nayah. Nglinting sik kok. Jan nemayah. Wis sing aku ngrokok ngonoan sapa, Sus? Rokok tukon dhewe piye maksudmu? Lah nglinting iki nayah. Nang linting kok lek rokok wae. Gajal linting sampean nek tuwek. Nek tuwek ben iso linting. Engko ora urung bolak-balik nglintingi duweke bojomu. Jane baru udan kok iso men. Lah iya. Iki malah linting kaya nang angin iki. Kok linting apa? Ya penerang sirum, malah api ini kia sirum ngarpi ngarpi alas iya ngarpi tegalan bilang guri sing kini kis yang paling anu sing tidak ini pojokan ngunu ngun oh pemberongan nah pojokan kali ngurinnya buguh wih berarti enak kejadian apa nih ora kejadian keraton lu enak keraton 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 apa ya jin keraton jin. Jin. Oke, kok iso ngerti iku keraton iki kejadian apa? Ya sing-sing kali. Ngising ning kali nero. Oh, sing enek wong pas ning kali terus diru. Ya pas magrib ngono kuwi ya. Pas magrib terus. Lha iki pas ning kali dhisik ya ngono ta cilikane. Ya, nek iki cek isuk nek iki resai. Jam piro? Isuk jam 6 ngono kae. Oh, kan arek sekolah ngono kae. Heeh. Iki nyapa ceritane risik? Ngiseng ditunggoni wong tua. Ditunggoni. Nang andinge. Tapi weruh ora sih? Weruh. Sing roh malah bisa. Iya, tapi cawi bisa malah. Wujude wong tua. Heeh. Wong tua. Klambine piye? Klambi ireng. Oh, kaya wong apa ya? Iya, kaya wong dhisik. Bolo riyok. Heeh. Klambi ireng go gembyong ireng ireng kanggo kaos lorek abang kae putih kae tapi gak ganggu ya gak usil ya nunggu ni tok kok kok wong Madura kuwi iya atake ngono kalau sate lho mari Suramadu lho jembatan Suramadu tapi rong enak ya wong sing apa nek arane istilahe kaya dirui diganggu nah gak dirui tapi kaya malah cari tahu apa ngarane gule explore gule info nih Rono gak enak apa ya terakhir nakal kok putih nung diroh wingkai kok diroh tapi emang jalur kali ini emang anu ya angker ya lah wih awet kok kok anu ya kok kretek dur geneng sampai tekok ini kok mah tok ini kan jalur ya pinggiran nih pinggir kali ini betan kulon ini kok mah tok ya gedungnya pusaka nih gini sini iki pojokan iki wis gedung pusaka. Lha iki jenenge ben critane enek. Apa ning kono? Ndruwo apa kan? Glebot ta? Oh, glebot. Panaspati. Glebot Panaspati mlempok ning kono. Saya sing paling sering muncul apa? Enggak tahu. Enggak tahu muncul. Enggak tahu. Ya iki lho ngono resa kuwi. Ngger sing apa nggih? Wong nunggoni. Wong mbah tuwek iki. Heeh. Wong nunggu tok. Tapi kok dijenengi gedung pusaka kaya pusaka nih. Teh. Sopo sing entuk pusaka iki, Lek? Intine rong. Narik ngono apa piye? Ora, ora. Kok nggon pusaka iki ya? Iya. Kurang tau enek wong jenenge. Kurang. Narik. Kurang. Jajal ya, piye? Ya jajal. Narik entuk PMS. Pusaka lho iki ya. Entuk kater. Pusaka lho. Entuk PMS. Entuk PMS. Rongotan. Nggo nyukur. Nek anu sekitar kene kan omahe kan pojok ya pojok. Pane omahe mbukur sawah terus adoh kok pojok dusun lah ya. Heeh. Ya enak. Apa? Ya pisan tok.
Maksudnya kayak didodoki ya. Piye ceritanya? Didodoki apa itu? Ya pas berninggali kae. Berninggali. Berninggal saat mati ya lo. Ayo piye ceritane lawang. Pengi wong kene iki. Didodoki lawange golek irane. Terus ana buku dhisik ya ngono. Awan-awan bandulan ubah dhewe. Bandulan iki. Bandulan kene iki dhisik enak bandulane ta cilakane resah. Bandulan koban kayak. Heeh. Awan-awan ubah dhewe kaya enak sing enak di bandul. Angin yo gak padahal. Ora enak angin. Ini antek. Ngene enak. Terus tak cupot ngono ae. Ben kaya enak cahuti. Heeh. Malah kudulanan anu tancuk. Paling kono nek sih gak iso ngudulanan nek iki. Iya. Tak cupot nang. Pas anak bu- kelem dhisik. Sing kelem sak sambok ae. Sabuke gitu. Terus ketemu ning tempuran pun. Iya, iya ning ning tempoke. Heeh. Gak teko tempok. Ning nggurine Mbah Bi. Ya anae kaya wong banyu dong pring ngerasa kali kok bocah iso teko kono nggone. Jadi banyune mandek, posisi kak? Ya milihnya banyune cile, orang banjir. Pas wayah tiga ini ya? Hmm. Tapi wongnya bisa ngantek? Bisa tekokono gane kucahin. Gondol ya? Jadi ini pirang meter ini awet, gun keli ini? Ya, ini 100 meter. 100 meter? Ditemunya pirang dino? Langsung. Langsung temu? Orang anu kelemak. Gak kelem? Gak. Jadi kayak enak kejadian janggalnya kayak. Kayak ke alami ya? Iya. Poti enak. Kayak raburet, rabarang, mau patas kayak ngono. Iya, maksudnya apa enak sing ngeret neng banyu? Mestinya yang ngono. Kali kono aru, kono gawat dia. Gawat kok kulon. Kita nopo kulon. Kulon kulon malah. Ceritanya biasa sing kali kulon. Nggak, aku tak tulisannya kali kok jar-jaran kali ketonggo. Oh, kok Serigati? Iya, iku lho. Kok Serigati. Ketemu Serigati, Bang. Heeh, sing tak maksud sing kulon kuwi lho berarti. Kali kali sing kene. Kali ketonggo. Sing alirane kok dhuwur ngono ya. Kok Serigati, Serigati. Dadi koyo nek kono kan nggo wong luri iku. Iya. Jare kan wong adus-adus kaya ritual kan ning kono. Dadi cara elek-elek iki padha medun rene. Makanya oke kejadian. Jadi luweh kaya kejadian luwe oke ning kali kulon timbang sing etan. Iya, bakal kali kulon. Luwih keramat jan. Luwih keramat ya. Kan kali etan jarang toh jenenge wong keli, wong grelep arang nek etan. Kulon langsung ke Gunung Lawu. Heeh. Ini kene grek. Heeh, iki tuh kale kok kalen-kalen kok asale kok Taji. Kok anu lho, guyung. Taji. Tanah-tanah lho ya. Heeh. Jadi gak duwe induk lah ini. Nek kali kulon kan duwe induk ke Lawu. Gunung Lawu. Induke mbelok ke Gunung Lawu langsung kok kena Gunung Warak induke. Gunung Warak sih. Gunung Warak ya lari Gunung Lawu kuwi. Mari kotane apa? Kendali kan. Desane ndi? Nek desane mbuh kae kok. Sine. Lore sine. Lore sine. Heeh. Cek Ngawi ya tapi ya. Iya. Ai, jinat mbah. Dhisik kok. Terakhir yang mendu, iya. Ini nurut, saya teko kono ke Gunung Warak. Wong itu, iya, tempur jauh. Nurut kali, aliran kali. Mendu baru kono. Iya, ke Gunung Warak kono. Aliran kali. Iya, nurut terus. Iya, nurut. Nurut ke induk ya nak. Nemu, iya. Nemu apa? Saya nemu neng Gunung Warak kono nanti. Oh lah. Sana gelem jak mulai. Tukane pelendungan. Kowe senengane pelendungan. Tapi kok roh ya, Mbak? Nek ning gunung. Ya kono ya nurut kali terus kuwi. Kok yo duwe lakon ngono iki. Roh lah ya. Nek kowe sak gung. Cilane iki anu, mau kan tunggane mbah-mbah. Sopo nek cilane iki? Kowe risa wajah-wajah. Wajah medeni. Wajah-wajah. Wajah-wajah mistis iki. Tamu kan jam mesum bareng iki. Tangkemmu. Apa aja? Apa aja? Sing pengalaman sing mbok elingi lah. Bukan. Saleane ora apa jare turu ngeloni ulo ya. Ngeloni ulo. Ngeloni ulo kobra. Lah ingi are cokot ulo to. Lah ping critane ora apa? Piye critane piye bisa? Yo, gak ngerti wong dolenan HP. Loro ki ning sikil.
kaya nek gremet-gremet. Yo gak apa. Hah? Bengi bar magrib. Bar magrib. Magrib turu yo an. Yo ora turu yo dolanan HP. Terus kok nek swara apa? Kayak kompresor ngono ya. Tak ingeti to nguri tak coloki bae kula. Tapi wis mati ya pasti urip. Sore. Kobra, kobra. Mayu aku nyolot e. Untunge ra di, untung ra disembur. Ora di cokot. Ya untung ae. Lah nek sing ndingi piye? Nah dina ndingi ki to esuk ki aku ya cokot kula. Kula ijo. Kula ijo. Bisa blimbing kuwi. Ke dokter gak? Gak. Tak aman lho. Dukun iki awake. Iya, aku iso tawar kok. Cokot kentut. Cokot kentut. Cokot kentut. Panji petualang lho. Nang kene ya. Mergune rene kok panji. Mergune rene. Tak biacok terus buntute tak templekne kene. Nganu buntute abang-abang iki. Buntut silete kula. Olah bolong. Tak templekne kene. Carane nggo nyedot. Gue nyedot tuh pase. Soalnya umi ini. Sile titik. Kompo alami. Kompo alami. Iya, terus jambane kue. Sile teulo dewe kue. Ini cerok, kayak nom-noman. Terus bengi Reza. Bengi ini, nah. Dicakot, nah. Iya, bengi Reza kue, rauh-rauh. Ini bisa? Kukrayi ini kamar. Ini kamar. Ini kamar, nah. Ini kamar. Tapi wis, apa? Melebu kamar apa? Melebu kamar. Terus ini ada sikil malahan kok. Kayak kejadian pertama. Neh iki kok. Langsung ngalih aku. Kayak mulane atane wedok iso ngesir kowe. Paling iya. Masa aku ganteng. Menawa menawa arep di rekrut dadi raja ulo. Tapi emang rawan nek nggone lho. Di soalnya kan kene sawah. Tegalan. Dak sawah. Kene sawah nguri yo. Kene jati tok arep. Apal skulino iso. Skulino sapa? Biasa. Cokot rapopo sih. Tapi maksudnya gak tahu saya jenenge di sakliane gak enak sih gak tahu jenenge pengalamu lah pengalamanmu sakliane neng omah kene enak neng Mojokerto neng kos iya itu pas adus nih gitu enak suara kayak wong gereng tapi ngur suara tok gak suara tok terus esok ini lah kayaknya tok kue sing roh apa apa itu gereng apa jadi wedok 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 tapi gereng wedok yang dua, tapi gak ngomong cuman bar sabunan, bar rujuk ini tau nginceng weh nginceng dua ini nginceng kowe? Iya mbak ka? Iya iya jenis penunggune kono lah wajahnya bi? Wajahnya ya remuk ngeri gak gitu? Jadi paling anu wih, jumpscare paling iya udah jumpscare apa tau wih bajindul wih adus ya adus lho jadi juga gak kerasa apa-apa, ini cuma yuk kudu ngingetin dhuwur lah kok muntil anak terus biasanya mau kayak enek sugesti kan ngelok neng ngelok kono, ngelok kono baru ngelok baik iya berarti emang kosmo ini anak penunggunya gue tonggo-tonggo kamarmu ngerasanya kurang? Oke, malahan malah nek turu malah diinceng kok bingung kan dhuwur ini ya koncomo ini tapi gendengnya modelnya biya ya kan kayak plafon kayu gitu kan enek bolongannya lewat bolongan gue ingin ceng yang bolongan gue tapi terah kosmu terkenal angker gue enak kamar si cising gak boleh dibuka lah mergo apa gak di wairoh dia enak bilang kamar itu gue enak rong puluh kamar rong puluh tingkat berarti ya tingkat gak iya kayak lurung dawa jadi gue kamar sitok sih gak boleh dibuka nyapo gak boleh ngerti lah yo, akeh sing gak kuat nang turune nang kamar. Berarti enak ceritane. Oh intinya kamar VIP paling paling angker, angker lah. Jadi ora masalah nek wani, nek wani yo monggo. Tapi akeh sing ra wani. Tapi nek nang kene gelas gak tau ya Sari. Gelas gak tau. Nek darah sing darah kene iki wis gak enak. Steril. Sing pokoke sing dak kene lah. Mulai iki sekitaran omah iki ngulon iki gak enak. Mesti kok saya sing wis dipakri karo mbah-mbah. Kan aneh gak? Artik. Ya akeh hae nek aku. Apa iku? Ceritane apa? Sing paling genah paling mbok iling. Paling ngeri yo. Wah nak paling ngeri yo pas kerja ning lake Dek Ben kerja ning ning pabrik BH wi. Bangun. Heeh, bangun pabrik BH wi. Panas. Awan-awan panas-panas.
Lakene beteli ning dhuwur, beteli ngono. Sikilku digandhuli kok ngisor. Enak sing apa digandhuli rasane kok digandhuli. Tapi gak ketok wujude. Ketok meng sak mene. Lanang sikile gak enak. Sikile gak enak. Lanang wedok. Iku wedok. Wujude apa? Wujude wong ya. Setengah ngene berarti. Heeh. Pengandu ya. Nah tak teko iki omongnya tabrakan. Oh iya. Iya kan cedak jalan raya. Ya kuwi pas tabrakan nem bis apa kah? Sing nabrak wit mauni ya lah. Korbane kuwi gitu. Iya, nek kecelakaan lah ning kono. Enak sing bolak-balik to ning kono. Badane terpisah awak iki. Enggak duli ya mandur kuwi sampai wedi yo yo yo. Mandure yo dirui. Iya, malah mandur tak goceki. Mandure ya roh tapi. Roh tak gocek ngene iki yo. Kowe roh apa isor iki? Ya isor kuwi lho. Serem lho. Mandure kok roh. Kanca-kanca mulyane roh apa? Ya gak ngerti terus yo. Kan kok anu kan sing diri lek iya to. Ya kan cara kaya cara nyekel apa sih jenenge kaya demek. Rambat, rambat. Intine paling nek mandure gak mbok cekel. Ya gak roh. Isor iki lho ngono. Mandur ke wedi kok. Tapi bariku piye? Bariku wis gak apa-apa ya. Gak apa-apa ya. Tapi kono gak ngomong apa-apa njaluk tulung piye pas takok iki, Bil? Hmm. Iki nyapa nah. Arek njaluk tulung nah, gak iso nah. Aku repot nah. Raja urung laut. Lah iso apa nah? Urung laut. Lah kowe nyapa sikil sikil mundi nah. Aku tabrakan. Nah. Tabrakan endi ning etan kono. Sing bis kuwi ya kira-kira. Mbak-mbak kuwi ya. Itu. Ya Allah. Ya ketek tok ngono ketok isi. Paling kuwi anu wetes ketek. Ketok iya. Biasane nek nyuwun tulunge nek daging-daging sesek keri ngono kuwi. Ya mestine iya to. Mesti ngono kan. Kau kah ta pas kae. Anu sapa kurbane? Kecacar ngono. Kadang kecacar daging ngokah. Ya cara golek saiki wis gak iso lho. Wong wis ya ilang. Ilang. Tapi ngene iki ya. Ben dungane Kak kak tak dungane malah tak piso ya. Susu. Terus bengine ngono omonge ada pelayan yang spandek dhuwur. Pelayan. Cah cilik. Ya wong-wong kuwi kate gludak-gludak ngalor ngidul ngono. Suara langkah kaki. Iya. Nah ya gak ketok omonge sing turu kono. Pekerja kok luar kota. Iya, wong Purwodadi. Purwodadi. Ngeri ya berarti. Anak-anak gak? Neng kuno cerita. Neng kuno? Tepat saiki jek akeh neng pojokan ya. Pojokan gitu etan ya. Sendi. Neng pabrik BH. Apa itu? Lha sembuh akeh neng kuno wiji. Pojokan gitu letan. Gitu letan. Karo neng guri anting waterboom gak ya. I apa? Anak gunung. Rakan neng kono anak gunungan neng untukan lemah oh. Apa? Anak buntuk ning kono, lemah ae lah. Iya. Nek ning kono kae. Iku apa? Maksudnya apa lemah? Mbuh pokoke ning kono kae. Ka oleh didelok wong kok. Dipageri apa? Ya ora ya. Wis ngono. Ka mesti ka oleh moro rono. Nek nek delok kadang kan ketok, cuman ka oleh moro rono. Ka oleh. Nah saiki mbuh. Makane kan kae lemah dijual to kae. Iya. Mbuh kok gak payu-payu meneh. Ya enak suatu hal tetap gawat tok sing blandong sing seru kita ngomblandong kentul-kentul kayak sikit kayak nyebrang gawan iya gede-gede wis ra peduli nek wong blandong wis ra peduli ngono wis ra peduli penting bayarane iya dene alas sing gendemit ya pernah gak blandong sing alas sing wangker no enggak lah bolak-balik alas di ini yang getas sih, yang daerah Gunung Rambut termasuk angker? Angker sih apa itu? Kejadian yang sampean ini? Ya lah, hake-hake bangsa ini dungun-dungun ini hake terus jeneng ini ngalas yang paling ngeri, yang sampai mana ini kayak nggak dedek sedih nice biasa biasa ya? Biasa apa? Biasa yang musil ini ya seru-seru so enggak ganduli ganduli biasa. Oke, enggak ganduli. Ganduli kayune pas dipotong ya.
mental. Kan emang gone nek ndruk ning alas. Nang blandong sidhen iki nek nang nembak nang kali ana ula kuwi tok. Wedine kuwi. Heeh. Tak tau delok nang SD. Apa iku SD? Ya yes, sembuh rung kono ora diok. Aku roh lho. Kuwi dewe dideni cilikane lho. Lah iya. Ki opo sumur? Nek ning sumur kae. Nek opo jan pring apus to? Sik, aku jujur cerita sik, Dang. Ceritane opo nek sambung, Dang? Ceritane opo? Nek ning pring apus kae terus kae anak wong pojokan ki etan to. Heeh. Ya iku, ben kuwi. Lah iya. Opo? Opo le? Kan dhisik ya rupa druwo kaya. Druwo. Sak liyane kuwi. Okah ae ning ngono kuwi. Apa salah satunya apa ceritanya? Ya, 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 yang terbuo, ya bangsane pocongan. Nah, aku ya roh, ya kuwi terbuo nih pocongan kayak peringapus kayak. Kumpulan promo kan sih. Hmm? Kok kelihatan lor apa gini motor ya? Yang di sini ngarepan kan ada pering kuning nggak? Ya, enak. Ya kok kono kayak? Kan sembungane kayak, tulan rono kayak, ngantek sundul dubur kayak. Dahur berarti. Kan kayak ngene to. Heeh. Dundul piyane ke lho. Lapone. Tapi emang kuwi gon. Soale jere enek sing roh kayak warok ning gunung ning glebot. Glebot iki modele piye? Iya kayak ndrubu. Gede dhuwur. Rupane? Iya rupane ireng. Nah, aku kira sinden mari ning sumur kuwi. Ning dalan kuwi, dalan motor. Kan kok tebu-tebu ya? Iya. Tapi aku kok tembus ngono lho. Roh nang sumur iki tembus. Nari karo gamelan. Capa apat sing nari sinden. Ya saiki modern sinden Pargo ya. Sinden berarti emang bener nyambung kan? Heeh. Sumur dhewe iki ono inggon. Baik, ya masih sing diri dhewe iki. Iki DJ. Posisine padha ngono lho. Iya. Berarti emang akeh. Iki bener gak lek biyen kuwi rowo sekolah. Ya ora. Dudu. Dudu. Tapi kalau so menui apa gak rolek? Ya sangka anu nekuin, sangka omah rati nggoni wong kan? Mana omah biar? Yang di sini omah. Mana Pak Sopo wi? Mai ibu Sopo di sini. Jadi polisi bawa pergi sini. Tutu. Aku sih ceritanya anu Mbah Sopo. Masa nih omah? Omah. Saurungnya itu di SD wi kan omah Sopo. Dewi omah. Jadi Mbah Sopo ngarep SD. Nah, cerita omah iku mbuh omah sapa? Mbah sapa? Lali yo ya aku. Terbengkalai ngono. Iya, terus tinggoni ndruwo, Mbah. Demeni ndruwo. Iku ninggal terbengkalai karena ninggal opo? Wis. Iya, terus tinggoni ndruwo meti-meti tok ngalinggon. Ngalinggon nek saiki ning TK kuwi. Sing ngalinggon anune. Wonge. Wong ngalih ning TK di. Makanya terbengkalai. Ya rabineh lah ning kono nggae omah ning TKW. Terus bari. Ya ning kono di si tunggone ndruwo neh ya terus mati. Ditut neh. Iya. Jadi TKE mana ya omah dimen? Ya omah. Berarti ceritane awet omah ning SD kuwi. Iya. Anak ndruwo. Diganggu lah intine. Terus pindah ning saiki dadi TK kuwi. Cek panggah ngetut neh. Cek teko saiki ya cek ning kono. Sini TK saya. Iya. Boleh lah. Sini sing TK wi ceritane piye soalnya jarang. Ya jak anu kok pindahan kok anu wi. SD kuwi. Berarti isoe ngesir Mbah Sopo wingi ya. Bangun. Kuwi Mbah Sopo. Wae iku lah Mbah ya. Mbah. Di omah iku lah. Heeh. Iku pas awal gaya SD berarti lah. Anu kan ana kejadian apa enggak? Kan ngerti kan saurunge. Iki gon. Ya, nak wong kuwat dhisik ya ngerti oleh Mbah Haji nate Mbah Mat. Mbah Mun. Ki ngerti ya. Tapi wis diresiki ngono lah intine. Ya wis. Mau mungkin dhisik lah ngeto-ngeto. Heeh, Mbah Mat. Tapi gak ganggu. Zaman wong dhisik anggar wong dugdeng sama ladeng kabeh iki. Sing sekti. Sektine munggur. Iya. Munggure kore munggur. Kore munggur. Nah, kejadian yang TK sing kaya wong tahu dirui ini enak pak? Ya mbut kain lah. Iya. Tambah esok di, ya nggak usah urungi subuh ngantemi wong. Ngantemi wong? Ya rumah sana wong kono ya wong. Ini mbut
ngantemi watu. Berang dina terbangnya mati ya. Oh lagi berarti ya? Ya iya. Ya neng TK aku nih. Iya. Ya asalnya kok aku nungguin. Paling kok kono gak terima diantemi. Sing roh ya ibu gak ngantemi ini. Wui tapi anu ini gak ngerti nek. Sing diantemi apa? Gak ngerti. Lihat lebih orang dina ya mati ya wong ini. Kepleset neng kamar mandi. Jadi sing cerita neng munggur gila sing mbok ruwi lah. Oke lah. Ya, paling ngeri. Terus lali sih. Lali. Terus lali kabeh. Zaman dhisik kan saurunge enek lampu-lampu dalan iki jare. Oke, nah zaman dhisik drubun-drubun oke. Sing iku enek cerita anu le. Dokar lewat tak wengi delman. Iya, dhisik ning kene kita lagi ning dalan. Saya aku roh ceritake tapi piye ceritane? Nah, aku rapat tak kelingan. Nah, dilihatin ini riset rak bombrongan ratan deh. Mengidul, bombrongan tok ini. Urungannya umah-umah ini cuma tapi... lah kayak telu papat patang umah ini. Berarti bapak telah misal ini. Iya mbahku. Mbah-mbah ya. Lebih sih. Tukar ini tahu lewat ini. Jadi bener ya anak cerita itu. Tukar orang anak jarah nih. Iya mau grup tukar tok. Kau yang maksud gak nanti kalau tukar lewat jari ini? Ya enggak wong ini. Aku roh cerita ngono lho. Nek jelasin ngerti aku. Nek jaman Pak Gebluk dhisik. Piye ceritane? Jaman dhisik ra nek jenenge Pak Gebluk kae. Oke niki ya nek. Dhisik enak. Ya aku yo rong cek nang pucuk pelem pucuk enak. Pak Gebluk iki sing gagal panen kuwi. Duno, kan usah penyakit, orang loro kaya penyakit. Penyakit ya. Corona wi lho. Heeh. Nah saiki yo corona kae lho. Ya wi piye jane. Ya jane nek wong kuwi liwat mesti nek mati. Kaya dadi pertanda. Heeh. Jemput lah intine, jemput. Iya. Sengode lah. Kayak anak jarane. Kayak anak jarane. Tapi anak kusire apa? Yo mbuh mung grup nganu dokar tok. Dokar tok gak enak critane ngene. Kok gak jenengku opo piye ngono ya dokar tok. Nah, nyatane ya iso mlaku. Ya sing nglakone ya tahe dudu menungso. Teh awakmu tau lek di mbuh mbuh krungu mbuh roh sing dokare. Gak tau. Nyungkur crito kok. Jaman aku cek ning urung anak. Urung anak kok. Suwi berarti ya. Bapak. Yo jaman mbah. Cek opo? Bapak talas di ben. Jaman Pak ku nak sinate Pak ya ngerti. Tahu di tahu cerita keruh kuwi. Tapi doa dayang kuwi. Dayange munggur iki. Danyang ah. Danyang. Nah, danyang kuwi asu nak de munggur. Danyange asu. Sing biasane tahu diru sapa Mbah? Sing gawe gawe gendeng. Ya sam. Men jadi bengi-bengi gawe gendeng. Lah nak asu aku lha aku turune tanemah kene iki jaman arek ngedek niki. Piye ceritane? Lah aku dilangkai toh. Dilangkai asu. Iya. Bengi-bengi dilangkai aku. Iya. Pas turun. Pas turun nang tanemah ya. Lah jadi sik turun nang tanemah kono. Dewe wi apa? Ya iya dewe. Dene ngeleki omah iki lah. Heeh, mata nggoni wi. Dilangkai. Heeh. Nah gudak teko kono kok petelon kono gak enak. Ilang asune. Ilang. Mbuh parane. Putra. Oke kan banter lagune jeneng ngono iki. Abet godak kerangan. Kak nyandak. Kak nyandak ne. Wis ilang. Kaya. Nah asu. Asune ireng, isare putih. Isare putih. Ilang. Iya jare Mbah sapa? Yung. Ben pripine tak botono. Asune lewat. Celuk are ning ndi ngono ya nglinguk. Nglinguk tok mungan ya. Kaya. Nah engko bari delok keliling. Ning jogo lah. Paling patroli lah. Ku teko sawah. Etan kali ngono jadi. Iya. Nek teko Malang ngono, Malang Unggur. Heeh. Kesilang. Sawah Malang. Sawah Malang. Danyang, danyang sing sing jogo munggur critane. Heeh. Ning jenggong apa lah nek lewatnya? Enggak. Meneng ae. Wis tekan-tekan-tekan terus mati. Udah dilangkai ngono ae yo. Pem yo wedi apa? Yo ora. Ki opo ini? Nek butuh ku tak kira kucing e. Gedhe men lah iki. Paling kenalan ngono lho. Kenalan direstoni. Arep bangun omah. Mestine yo ngono kuwi. Rodok ae.
Ini aku turun mau curi ngulon nak selukir dengan duerku. Ya aku yo turu yora melak yora nana. Jenenge lek kawok. Piye? Ya iya jenenge lek kawok kuwi ya. Loro celkir lho aku angin anak angin ngono. Heeh. Angin. Iya Mbak Sis iki ya. Ya koyo enek sing langkai lah ini. Heeh. Iki bangsa ngene iki angin terasa. Heeh. Bae danyange mungkur. Ya iki cek cilik to Resa. Piye? Cek bayi umur 78 to. Oh pas bangun iki. Iya arek gawe. Urung itu lagi arek rencana. Tapi Risa wis enak ya, wis rencana di rumah. Wis enak. Rencana di rumah. Di rumah. Yo yo yo, teh aku yo. Apa pikiranmu iki? Nah, di sini kereteknya di anu kae. Kereteknya kerecek, gak, labak. Labak, pring. Kurung, urung ambruk, urung ambrol. Nah, penginak ngising nih kereteku, kok kereteku. Kereteku dua. Ya, lalu ditunggu nih ngarepku ya setahu asu? Iya ini yang ini tengah jam lorunan ini cawe bi cawe ini langgar ini kebaci ngap rumah aku sih gembret kabe berarti masalahnya gembancel gembret kabe di zona separuh dibang mutin kali ya mending kan iya kan dubur mutin kali jemek. Jadi dia tau anak orang ceblok neng kertek. Neng bakat, bahan-bahan. I pas kerteknya cik belapa gitu ya. Sesek, kayu pering nih. Hmm. Ibu ya ceritane. Yo, arek delok toprak gue nih mbah sum. Wah itu. Mulai apa budale? Budale. Terus toko kertek wi. Nonton, delok. Mari kayaknya sing roh ya, kayaknya saksi mata nih. Kayak enak. Ada lampu barang ya. Orang enak lamp, listrik orang enak. Paling gue uplek wae. Lah terus Roy? Roy iso. Iso ya. Anak pit nasang nang ngono. Wonge tapi keli apa? Nang wonge nang ngisor ora anak banyu. Oh nganu, 3. Heeh. Pak kalisat. Kalisat kek ketek wis ambrol. Masih kok iso ceblok iki? Ya mbuh piye gak ngerti ya. Mari kayaknya saksi nih dadi koyo. Heeh. Mbuh kuwi diganggu apa di ya mbah gak ngerti roe pitena anak wong mulai kok anu pit nasang kuwi ya iki nek diusut ya iso ae mbah iya diganggu apa ya ya ra ngerti ngantuk apa nyapa ya ra ngerti apa ngantuk wong arep budal masuk ngantuk lah iya kan aneh to janggal mas e kecuali mulai iso ae wong mulai bar tentuan kuwi kan iso masa wong kae yo gak mbah kat wong anu ya wong lurus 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 mati kan ya no, masuk akal lagi ngantuk ngelak toprak nah enak mulai, lalu budal kok ya budal, posisi budal mongkok kulon pite matep ngetan lah terus memakan korban si tok tumbal ya, tumbal proyeknya ntar gue lagi dibangun gue terus ya iya mungkin lo nek, gue nek kejadian lo gandang dibangun soalnya tidak kudu nunggu korban. Terakhir gue gila tumbal. Iya, gila tumbal.